Waduh, amit ya Mbak ya. Mbak sampah aku ya Mbak. Amit Pak. Yo, wis iso buka toko aku saiki wis lengkap kabeh yo guys yo. Tak golek posisi sing penak dhisik aku tak ning tempat kene. Wayahe buka yo. Yo wis tak buka, yo monggo mampir yo. Dasar sithik-sithikan dhisik yo guys yo, soale tokone yo isih cilik, modale yo isih sithik. Monggo yo. Waduh, bupolwan borongi iki. Wayah barbodo borongi iki bupolwan iki. Toko liyane urung do buka, sing isih buka kene toke iki pasti laris manis iki. Sik tak ngecek keadaan. Waduh, wis rame meni tokone. Oh, monggo Mas. Tak doli kene Mas. Di total dhisik ya Bes ya. Bayare nganggo kartu totale 9.92. Rak ngerti rupiah ya piro, sing penting tak doli wae. Monggo poluan, waduh borongi ya Bu ya. Tak nyusui saiki susuke loro-loro 24/45 ya. Monggo matur suwun ya Bu ya. Saiki Bu guru borongi ya Bu ya. Ana buah ana rena-rena ya, matur suwun ya Bu ya. Entek akeh iki. Ben lek ndang entek iki. Ana mbak-mbak pang barang iki tuku rena-rena iki. Kae sing ning burinan kenapa kayak kok tanda tanya kae. Waduh, wis ra ono. Nek memang ra ono barangnya berarti urung ono stok, wis ngono wae ya Mbak ya. Waduh, Mbak Tobru ternyata kae. Monggo Pak Tukang. Tak doli ya Pak ya. Borongnya kae ya Pak ya, barbodo iki ya. Sabar ya Pak. Ki sing mburi Pak ya Pak, maju Pak. Tak doli dhisik aja teleponan wae Pak. Borongnya kae ya Pak ya. Laris manis yo, matur suwun yo Pak yo. Mampir maneh yo Pak. Nek ngedoli aja nganti kliru yo guys yo. Men keklumpuk duwite menan. Mau bupoluan saiki Pak polisi iki. Tukune aku watoke iki. Ki saiki ana Pak Brewok tuku akeh ki yoan ki 15.89 iki. Sing iki ana Mbak Semir. Wah, rak susuk ya Mbak, duite pas ya Mbak. Matur suwun Mbak, monggo. Yo, tak doli kabeh yo. Nek nyusuk ya aja nganti kliru yo guys yo. Cek yo Pak, tunggu dhisik susuke yo Pak yo.